Penonton. Sik betah melek. Kula dongaaken sing tasik ningali muga-muga rezekine kathah. Tapi Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek go ndukur wajan. Rabi ayu nglarakno ati enak, rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Sego jagung ngombe jamu rondo gadung lemu-lemu. Mergo blonjone cukup. Sing penting kenek digawe rumah tangga. Indonesia dulur kabeh bangsaku, teko Islam lan Kristen Buddha lan Hindu. Ayo bersatu negarane supaya maju. Pancasila wis dadi dasare, dadi ajimat nyoto asa hati ini. Sopo ae sing kepingin golengke, mula ayo bareng-bareng diilang. Kelosone cak dilempit-lempit, ane iso ayo digolong. Nasibe bangsane akeh sing morat-marit, nek peno iso ayo ditolong. Ayo mulung parine cempo, nek ayarane kurangan tali. Ayo nulung
sapodo bangsa ganjarane ketemu mburi ayarane cak kurangan tali ngamek tempe dinggo wadah beras ganjarane ancen ketemu mburi nek dono wewe ayo sing ikhlas nggawa kelaras cak wadahe telo nyangking rantang gawe wadah sego nek peno ikhlas cak nyenengno Gusti Allah mula ganjarane mesti suwarga kula matur suwun sanget terutama kangge Pak Kasun Pak Idris kang sampun percaya kali Budi Wijaya. Mugi-mugi budaya sedekah bumi kados ngeten mboten sampai ilang. Eman-eman saaken anak putune mboten saged ngerasakno yok napa rasane sedekah bumi nek sampai ilang. Eling-eling napa Pak Bu? Niki zamane pun zaman tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Ana masjid, ana gereja, ana pura, gak gelem sapa. Tapi sing disaba omahe senengane napa? Senengane tata andara kali adu. Sing meneng ngoten niku biasane rumangsa. Sing guyu kira-kira kulino. Niki cerita sak trit gak patek nyoto. Ayo Cak unggan aja. Ngene tok ae wis ketok 800 ketok moto. Nang pabrik ya gak iso ngene kok. Kembang turi karo kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung ebor doyan jeje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi karo bojoku bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak
dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodot-dodone wong bareng digawa mule pucuke rada bengkong mbasi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk rawan ayu sirahe ndangak-ndangak namung semanten kidungan kula menawi lepat barangka ditinggal awe-awe sing ngedon kancane kula elingaken ibu-ibu sing lenggah wonten ngandhap nggih nyuwun sewu. Niki udan-udanan. Usume orang-orang mudal. Kok bae mara gremet-gremet nanggon sing enggak karu-karuan. Nah, saya enggak bertanggung jawab. Selamat malam, terima kasih. Kula wonten mriki mboten piyambakan, wonten rencang sing ganteng sanget. Baru pulang dari kota Mekah Madinah. Mari umroh. Siapakah dia? Kita panggil Wanto Teko. Jare ngono. Budi Wijaya. Budi Wijaya, kewitan istimewa. Selamat malam Gadung. Selamat malam Gadung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah Luar biasa. luar biasa. Apane? Sing luar biasa. Sing luar biasa. Contoh entah. Ket sore udan gak leren. Iya. Sampai sprene udan gak leren. Ibu-ibu tetep duduk rapi di tempatnya. Bertahan. Kaya sinang kene bertahan. Cokoti lamuk ya gak krasa. Iku menandakan bahwa dusun Gadung iku wargae rukun-rukun. Rukun-rukun terutama cinta karo budaya Jawa. Cinta ibu-ibu iki rukun-rukun. Ambek tanggane rukun. Iku yo nang kene tok, so. Hah? Nek nang kene tok. Nek rukun. Nek rukun ketoke rukun nang kene tok. Ya pas delok ludruk tok ya. Iya nang omah gelokan. Halah-halah mulai ibu-ibu ro tanggane gelak apa mas-masane gede-gede. Paling palsu ngono. Biasa wong ibu-ibu kaya ngono iku. Ibu-ibu ngono iku gaya tok kaya rukun ya saya. Senengane gremeng. Senengane gremeng. Bowo sak bowo ya ngono. Apa asa? Dikeki mangan titik jare duwe gawe ketara gak bondo. Sego sak uplik kaya ngene iki. Gaya apa iki? Ngono iku saya. Dikeki sego akeh ya jek ngomel. Cek ngomel-ngomel. Rumangsane wong nebang dibundung sakmene iki. Tapi ibu-ibu iki luar biasa, so. Kok luar biasa. Masalah donton ta ngene iki nek gane ibu-ibu lah kalau sing delok. Hampir. Ngene iki ambek gremeng ibu-ibu masalah. Bokonge sampai anyep. Ket esuk, ket sore, ket bengi nang kene gak leren. Nguat-nguatno ya. Hah? Nguat-nguatno. Nguat-nguatno. Sego jagung diwadahi klaras. Loh cakep. Warga Gadung muga-muga kabeh seger waras. Apa Umah? Ngono. Sego jagung tak pangan pinggir sumur. Cakep. Warga Gadung panjang umur. Sego jagung disendeno karo wohe nanas. Cakep. Warga Gadung kabeh muga-muga sing duwe utang lunas. Apa Umah? Apa Umah? Amin. Mangan sego jagung ketiban ondo.
Cakep. Main nang gadong Mas Rasa. Apa? Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Awa Uma. Doyanamu ket biyen kok rondo ae lho. Kaya kenal-kenal wong kene kon. Lho ya Allah. Rondo iku kesukaanku. Kok iso ngomong suka? Lha masih ngono aku ya duwe mantan nang kene saiki wis rondo. Wes saiki wis rondo so mantan. Keuntungan duwe kenalan rondo iku apa? Istimewa. Istimewae. Siji sedako. Oh, sedako ya. Sedako. Kok lek gak ono sing ngingoni ya. Kalau sing ngoni. Loro. Loro barokah. Kok sok barokah? Barokah ngingoni. Ngono ya. Iya. Telu istimewa. Istimewae. Ngingoni. Kok ngingoni tok sih? Lah. Sing paling penting rondo iku enake siji. Apa? Wis gak ngarah belajari. Wis pinter rondo iku. Pikiranmu elek. Sa. Lah mulo. Kok lak mulo. Ngono ku nek ngomongno rondo aku poleling mantanku anggitmu. Sopo kon Lah. duwe mantan? Lho, Kaya ganteng-ganteng kok potongan kaya kotak amal ngene kok. Mosok aku potong-potongan iku njaluk. Kon duwe kenalan nduk Duwe kene. kenalan mantan pacarku Mantan tercinta. pacarmu. Sayangku lop-lop iku. Apa lop-lop iku? Cinta. Cinta. Iya. Nduk kene areke. Iya nang kene Mang. Sopo? Sumi. Guyune kok banter kaya Sumi teko kaya iki. Sumi teko Mang ya. Sumi sayang. I love you Pul. Aku merindukanmu sayang. Bagaikan langit dan bumi. Iku rondo arek. Saiki rondo ya Bek ya. Lah kan gak percaya Kon sih. kok ero ae kon iku. Lho gak royo apa wong aku iki mantane so. Sumi iku ya. Sumi mantanku. Mantan ya. Mantan. Ya iku tok kancamu. Lho, aku biyen ambek Sumi iku kan putus sih. Putus. Putus gara-gara aku konangan selingkuh so. Kon selingkuh. Aku selingkuh pas WA-WAan. Lah kok Sumi nang buriku konangan aku diseneni. Akhirnya aku Rasaku. putus so. Gak ngono kon iso selingkuh lho wong potongan kaya nyambek ngene kok iso selingkuh. Masih nyampe kan aku manis. Selingkuh karo sapa? Ambek Santi. Santi. Endi Santi? Oh kalau mulai karo Santi. Arek boleh melawayu. Aku mang domong ngene, kok aja sebut-sebut jenengku. Aku sungkan ambek Sumi jare ngono. Lah lha apa kok sungkan iku? Lho kan jenenge selingkuhanku sih. Lho kan biyen. Masih biyen saiki iku lukae Sumi jek mendalam, Membekas. membekas. Ya Sumi iku tok wis. Lah, ambek Sumi aku gak begitu cinta. Lho lah apa? Ya apa maneh wong wis gak menggairahkan Terus Akhirnya aku pacaran ambek liyane. pindah hati. Pindah dong wong aku kan ganteng. Ya arek kene. Iya kene. Sapa? Sunarti. Sunarti kok kolu, mos arek kaya ngene iki. Ngar. Mang WA aku Sunarti Sapa? Sunarti Mang. WA awakmu. WA. WA ya apa? Mas Wanto sayangku. Iya. Cintaku lapang dada. Kok lapang dada. Yo jenenge cinta ikhlas ngono ku lho, Sa. WA. WA. Dadi WA-mu mbok lebokno WA-ne Sumi. Yo, Sapa? Sumi, Sapa? Sumi, Sunarti. Sunarti. Lha lha apa WA aku dilebokno iku? WA. Bahaya, So. WA. Lah yo WA. Lah ya WA-mu mbok lebokno WA-ne Sunarti. Wah yo meteng, So. Ya apa sih kon iki? WA aku dilebokno yo meteng dadi situk ya, So. Maksudku gadget WA, WhatsApp. Oh, didadakno situk. WhatsApp. Iku tok wis. Ya, tak, So. Wong aku yo gak iso terus yo ambek arek-arek iku, So. Oh, mari pisan saiki Heeh. pisan. Wis gak mbok terusno. Gak terusno. Tapi kon sakjane mosok gak kenal karo Pak Kasun. Pak Kasun. Heeh. Pak Kasun Idris iku ah. Idris kok Idris. Siapa? Idris. Yo, Idris. Pak Idris. Idris lo koncoku pelak, So. Pak Idris. Wonge wis mulai tambang Pak Idris. Nanti. Kon iku bengok-bengok lapo iki solikin. Pak Idris. Ngapunten sugeng dalu. Paling durung krasa. Apa? Asma Kinarya Japa. Loh,
Apa iku so? Jeneng minangka donga. Oh. Wong biyen nek ngekeki jeneng nang anake iki gak sembarangan. Mesti ana maknane, ana artine. Ngono ya saya. Contone kaya Contone, aku. bapakmu. Rasa. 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 Ro artine. Raraga. So. Sok rono sok rene. Oh, kon berarti rono rene. Lho, aku iki giat kerja, nanti iso. Ngono. Rasa. Rasa. Jenengmu? Wanto. Wanto. Wan Iku telek. To. To iku wadah. Berarti Kon wadahe telek. jangkrik aku sapi teng iki. Lah jeneng are Pak Idris, kon iso apa enggak? Lah gak iso ya apa? Nek gak iso tak artine. Bapakne Pak Idris iku kancaku plek. Pak Idris iku biyen momonganku, Dik. Lho. Kon ono salah diantem. Pak Idris ngomong aku. Biyen bapakne ngomong ambek aku, "Wanto, iki lho artine jenenge anakku Idris." Lah ya apa? Ono artine. Ono artine. Idris iku. Idris. Idris iku terdiri dari 5 suku kata. 5 suku kata. 5 huruf ya. 5 huruf. Dimulai teko I. I. Artinya apa? Istimewa yaiku Idris. Istimewa ya. Istimewa. D. Dermawan dan bijaksana sapa maneh nek gak Idris. R. Ruwae istimewa yaiku Idris. Wis ta pokoke kuwi lho. Yo. I. Imut Lho kok imut? yaiku Idris. S. Seumpama bengi iki mreneh munggah nyawer dagelan tabak istimewa yaiku Idris. Idris, Diawur. sugeng dalu, Idris. Nek wong biyen iku, Lapa? anak wong tuwa iku lak kepengin anake dadi wong pangkat. Iku anak iku jenenge anak mesti diembel-embeli karo aksara hewan. Oh, aksara hewan. Jeneng hewan. Cek ana pangkate. Iya. Oh. Contone Patih Gajah Mada. Gajah Mada. Ana gajahe. Iya, hewan Mula ya. dadi patih. Oh iya ya. Hayam wuruk. Hayam wuruk. Ana ayame. Dadi Mula dadi ratu. oh iya. Sisingamangaraja. Mamanga. Dadi raja. Oh, Lah jenengmu Ruban. jenengku dirubah. Lho, ana apa? Ora hewane. Ana hewane. Aku cek dadi raja. Dadi wong pangkat konku. Dadi wong pangkat. Heeh. Kaya Tambah ana Bedeswanto. Pas. jenengku tambah bedes. Iya. Bedes Wanto. Iya. Aku dadi pangkat. Ya. Ado-ado pada dadi RT. Kon iku nang ndi ae kon? Gah, wah, karo rek aku iki dolen. Kok kon dolen tok ae. Apa? Aku iki yo kangen ambek awakmu. Petang dino gak tanggapan. Iya ya saya. Aku dolen. Kon dolen. Aku wingi nang omahmu. Kon nang omahku. Iya. Yo gak petoso wong aku dolen kok. Lah mula pas nang omahmu. Iya. Ya. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Kon nang ndi? Sik baleno cocotmu. Baleno. Dublek arek iki rek. Aku wingi nang omahmu. Iya. Kon gak ono. Gak ono. Lah, lawangmu gak ono, bojomu mengo. Kon nang ndi? Bojoku gak mau tumpaki pisan ah. Lho. Lah kakekmu bojoku mengo iki lho. Sing bener iki apa? Aku gak ono lawangmu mengo kon nandi kaya ngono. Lho lah iya kok malah ngono. Gak, Aku mau ngomong ya apa? kon gak ono Iya. bojomu mengo kon nandi ngono iki. Salah. Gak mau incipi bojoku so. Ambimu. Enak adem-adem are. Ngawur ae. Aku nang omahmu mang ya. Iya. Pas iku mau lawangmu mengo, bojomu gak ono. Yo. Ono arek cilik metu teko omah. Iya. Sopo iku? Anakku so. Anakmu. Anakku iku. Wah, Wanteng yo. tak sangoni to. Mau sangoni. Tak sangoni 150.000. Lho, matur suwun so. Sawangane aku kok ambek kanca kok eman-eman. Matur suwun nek kanca kowe. Heeh. Rada awan titik. Aku nang omahmu maneh. Berhubung kon gak ono mang. Aku mulai. Aku durung mulai. Jam 12 aku nang omahmu. Iya. Tak kira kon wis mulai. Heeh. Tibake kon ya gak ono. Durung. Ono wong metu teko omah, wonge tuwek, bongkok ngono. Lanang. Lanang. Bapakku. Bapakmu iku. Bapakku iku. Wis gak kesuwen tak sangoni 300.000. Lho, suwun so. Wis gak tak anggap sapa-sapa, gak tak anggap bapakne sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Ya. Eling-eling bapakne kanca. Bener so. Heeh. Matur suwun nek kanca. Iya. Heeh. Sore titik Heeh. mari asar bae.
Mana sa? Aku nang omamu. Wah durung mulai so. Kon gak ono. Aku jek udan-udan. Metu teko omah wong suwemok rambute dawa. Sapa iku? Bojoku so. Bojomu iku. Wah, ayo bojoku ya. Iya. Bojoku so. Wes gak kesuwen tak sangoni langsung 500. Wah, matur suwun. Gak tak anggap bojone Iya. sapa-sapa. Tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling. Kon tak batok. Lah wong bojone kanca. Wong dianggep ae lho kon kok muring-muring sih. Masih mau anggap kon ya muring-muring so. Halah apa ambek kanca gak tau muring-muring. Teman. Gak tau. Temen kon gak muring-muring. Temen gak tau. Bojomu tak anggap. Ya gak Ah, sing temen. jajalan. So, rasa. Ya. Aku ingin nang omahmu so. Iya. Jam 7 isak so. Jam 7 isuk. Wah, tak kei dhuwit 700.000 ceret ana arek Sopo? cilik so. Arek cilik. Sopo so? Oh, iku anakku. Anakmu ah? Iya. Wah, gak tak anggap sapa-sapa so. Mm-mm. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling Anake kanca. Ya. Durung mari ngono jebrot ndas men. Ya. Mari ngono jam 09.00 aku balik nang omahmu maneh so. Nang omah maneh kon. Nang omahmu maneh jenenge kangen ya. Gak kepethuk aku jelas. Gak kepethuk awakmu. Nah terus? Petuk wong tuwek tunyu-tunu tak kei dhuwit 5 juta. Lu suwun lho. 5 juta. Iya. Sopo so? Iku maratuaku. Maratuamu. Iya. Ya gak tak anggap sapa-sapa. Iya. Tak anggap maratuaku dhewe so. Eling-eling maratuane kanca. Jebol kan. Mari ngono so jam 12 bengi aku nang omahmu. Jam 12 bengi. Iya. Iya. Loh, ana arek wedok awayu semot. Mm-mm. Pakai dhuwit 3 juta. 3 juta. 3 juta so. Akeh to. Lho jenenge kanca Iya. Sapa iku so? Iku Bu Bidan. Bu Bidan biasa jam 12 bengi ngono mampir nang omah. Iku Bu Bidan. Iya ngetes maratuaku kan loro ah. Jangkrik kakean rek. Ya gak tak anggap sapa-sapa so. Iya. Tak anggap bidanku dhewe. Eling-eling bidane kanca. Mari ngono kan. Ya. Balik maneh aku sono nang omahmu so. Jam piro? Jam 1 bengi. Jam 1 bengi. Loh, arek wedok wayu gimul. Mm. Rambutnya sumiran abang. Iya, Pakai 7 juta so. Wih, akeh to. Akeh wong aku Iya. soge. Iya. Sopo so? Iku Tuti, penyanyi dangdut e lho. Tuti. Iya, biasa mampir nang omah iku. Wah, kakean rek. Kakean maneh. Gak tak anggap sapa-sapa. Iya. Tak anggap penyanyi dangdutku dhewe. Iya, eling-eling penyanyine kanca. Jam 3 subuh kate subuh so. Iya. Balik runun maneh nang omahmu. Iya. Wah, gak trimo gurung petuk awakmu ya. Heeh, iya. Loh, petuk arek wedok semiran abang. Iya. Masalah rebondingan. Heeh. Gawe baju seksi daster niku so. Oh iku ya. Loh, tak kei 10 juta. Kon kayak 10 juta. Tak kei 10 juta. Lu iya. Wong sugih. Iya. Sopo so? Iku Bu Romela. Dokon bayi, biasanya nang omah mesti bojoku biasae. Iku burum lah. Iya. Gak ngono bojomu bongko ah. Jangkrik. Sampai entek 10 juta ngedol omah barang dol listrik. Lah salahmu gak. Lho. Oh, parek iki. Prahara rumah tangga. Aku lah wis ngomong sih, Cak. Wis gak usah dibaleni utang sing wingi aneh gorong kesauran. Heh? Lapo? Rahasia dudukno penduduk. Lho lah katene gak didodono penduduk wong sampean gak kena kadang. Kalah. Ayo wae. Nek tukaran nang omah. Iso tukaran nang kene iki lho. Iki rahasia iki. Rahasia kok. Diam. Karepe iku diurus nang omah, apa nang embong ini gak isini-sini ya. Iki kan rahasia aku wong loro. Diam. Ora kaget. Kaget. Kacau. Saking ngene lho ya. Awakmu sebagai wong wedok kudu nurut karo wong lanang. Sing nyambut gawe wong lanang, bukan kamu. Ngerti ya? Sih ta, Cak. Masih Apa sampean ini? menengi. Menengo mamulo menengo. Sing lanang sing wedok padha, Urusan rumah tangga. turunan kol desel. Gak usah melok-melok. Melo-melo bener. Tuh. Mikir. Aku ndok omahe Lho, kurang lho kuyu. Kono. Ya, gak wedi.
Ini tak kandani. Apa? Tak kandani. Apa? Aku jangan nyalokno lurah. Bayarku wis pensiun. Saiki aku munggah nyalokno lurah. Kate nyalokno lurah. Iya. Lah. Nyalokno buat dadi bayan gak pecus nyalokno lurah. Kon ngapa kon niku? Sama nyalon lurah. Nyalon lurah. Cocok. Lah iki pendukung nyopal utama. Meneh tak dadekno ki acare ere. Jangkrik. Kacau cari. Wis cocok karo dedek payandele. Aku nek dadi kon tak dadekno juru kunci kuburan. Cocok. Cocok. Potonganmu koyo maesan. Cocok. Aja muni cocok-cocok kon sak level karo bojoku. Iya. Aku wis ngomong ping pira? Aku gak setuju sama nyalokno dadi lurah. Wong awakmu dadi bayan ayo gendakmu nlecek. Mendani yo kon dadi lurah gak dulu-dulu ngentekno adedene masyarakat kon. Kon kalungan iki kayane sapa? Lho, kaya aku dhewe. Gerangmu nanti. Tak gadekno. Lah apa kok Kok gadekno? sele wingi? Kok sele wingi? Lho aku gak krasa. Aja Gak gak krasa krasa. kon nyele-nyele. Gen nebus kon. Kena Satpol PP. Wah, yo wingi sapa? Wah! Yan. Wong nek kepingin munggah pangkat, munggah derajat, iku godane gedhe, wis biasa. Iya, biasa. Sing penting anti peno kuat. Ora didukung wantol gak apa-apa. Wong siji mbuak 1 masuk 1000. Bayan. Apa? Pak Bayan dadi bayan wis gak karu-karuan. Lah dadi bayan lho wis gak pokro. Dadi lurah maneh. Dadi lurah maneh. Ojo sampe, Bu, temenan. Temen ya? Temen. Ini, tak kandani. Alah. Masih takon. Dadi pengasut, dadi pengaco, ora mandi kon gablek apa. Hei! Panto iki ngomong yang sebenarnya. Bener. Ngomong apa eneke? Lah wong sampean dadi bayan, Dadi bayan iku lho. Wis akeh mbujuki masyarakatmu. Mendani yo kon dadi lurah. Apa gak tambah nemen awakmu? Pikiran, Cak. Wong awakmu dadi bayan, endi pendudukmu sing butuhno BLT? Endi pendudukmu sing wayahe oleh beras? Wayahe oleh dhuwit? Ora kok kekno sing bersangkutan yang membutuhkan, tapi kok kekno sing kok senengi. Masyarakat yang membutuhkan tidak kamu kasih. Pertama-tama aku yang ngono iku. Pertama apa? Tim suksesku pertama tak kei sing akeh. Terus? Lah engko tak kon ngomongi wong pelak. Oleh jiwa akeh. Sing kok senengi, kok dumi, sing gak kok senengi, gak kok dumi. Pokro ngono kuwi. Bayan, peno aja kuwatir. Engko nek pas wayahe kampanye, ya gambar peno kok tak templek-templekne nang kuburan, nang pesarean. Sing mene akeh. Betul sekali. Ditempel lho kuburan yo rene. Betul. Wes ojo kakek totot. Aku nek kakek totot gak seneng. Duwe apa? Heh? Duwe apa kate kok kekno? Duwe apa piye kok niku? Aja kurang-kurang ajar kon yo. Enak kurang ajar tiba kakean ajar. Lho iya, jagung bakarane, tanggung perkarane ngono lho. Ya. Wis mesti dadi hidup Bayan Taji. Hidup Bayan Taji. Hidup Bayan Taji. Tambah ono, tambah ono. Nek. Pokoke sapa sing gelem Bayan Tabi kok, Bayan Taji aja kuwatir. Bayan Taji begenggeke wakeweh. Rasa. Pembelamu ae lho kaya ngene ngomong apa eneke. Wes sayang. Sayang-sayang. Aja kakek ngomong yang. Nek aku dadi lurah, awakmu diceluk Bu Lurah. Anggetmu aku gila. Gila jabatan diceluk Bu Lurah. Ya iyalah. Sorry. Ngomong gorong aku ngenes. Sesuk mending saiki. Wis aja kakek totot. Kon kudu nurut aku. Dan aku makan apa kon? Kata megat aku. Lho. Pegaten Ji. Ora apa-apa. Lho, ya meneh nek dadi tak pegat. Yo, pegaten Bu. Pegaten saiki gak usah ngenteni nek dadi. Ayo. Ora apa-apa Ji. Anggetmu aku bingung ngono. Anggetmu aku bingung. Lawan. Dalam Pak
Lurah. Iki aja didu ki, Nak. Kacau. Wis saiki ngene, Yang. Awakmu kudu nurut aku. Enak, gak enak ayo dilakoni wong loro. Belum. Ayo nang ngene pituwa. Piye isane penduduk ki duwe welas asih karo aku. Ngono lho. Lho kene, dukun bayi. Kok dukun bayi sih? Lho lah ya pituwa. Lho kok ya apa iki? Ya dukun sing iso narik jiwa ngono lho. Dukun iso narik atinya manusia. Ha. Lho carane sih. Ditarik atine cok jero ditarik. Golek magnet. Nek atine ditarik terus lho ora bongko. Ayo wis, Ayo. gak usah. Dolek wong wetua sing dongane mandi. Lek dadi lurah kudu prei yo wedokane. Iya, prei. Pak Bayan. Engko tak terno Pak Bayan. Wis pernah nganu to ayu, pernah iku. Wong Lah, wedok iku ngene lho, iki lho. suwarga nurut, ke neraka katut. Nek petuk Hmm. wong jange nyalokno ku nek ngomong kudu sing temen. Temen. Ngelem. Ngene iki, Hmm. 100 pon nyekel opo? Harga diri lebih baik daripada uang, so. Walah. 100.000 menentukan masa depan rakyat. Walah, gak apa-apa. Gak masalah kon kate mbadok harga diri ya kon. Ayo. Kon niku Halah. So, kok Apa? iso kok dhuwit 100.000 gelem. Goblok kon niku. Apa? Ngono iku aja kaken mikir kon niku. Dikek apa dhuwit tampani, masalah nyoblos gak nyoblos, apa jare ngono lho. Apa arti uang, so? Lho, ya. Nek apa? rakyat kita masih sengsara, so. Gelek pemimpin sing jujur, so. Wah, saiki jujur angel. Wih, Nom-nom dipercaya masyarakat. Nggih, Pak. Kon iki lak panitia sih. Nggih, Pak. Lah apa kok gacor kok kene iki lho. Niki lho, Pak. Sing ngajaki. panitia lomba. Delon. Penduduk wis merapat no TPS. Kon sik gacor no kene. Lho saniki ta, Pak? Saiki Wah. kon iku nang TPS aturan antri yang tertib. Ngoten. Contoh siapa? Disiplin. Korsine ditoto. Siap. Waduh rek nom-nome wong dipercaya masyarakat ngene. Lemes adem-adem. Masalah to. ATC luncuk. Teroge, so, adem lemes, so. Wah. Saiki Roso karo Wanto kamu ke TPS. Kamu ke TPS diatur masyarakat Siap. yang disiplin. Karo hansip iku. Aris barang iku. Ya Allah Gusti. Wayahe pilihan lurah ngomong lu kene. Dumateng para bapak, para ibu dan derek-derek sedaya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika pilihan lurah, Pilkades Desa Sumber Makmur. Sampean milih monggo terserah mana yang disukai, mana yang dipilih. Ojo sampai diweden-wedeni kancane. Ojo sampai terpengaruh karo tanggane. No ati sampean seneng pilih sopo, monggo. Saudara pendengar sekalian dan para hadirin, semua yang sudah mendapatkan undangan untuk mencoblos, silahkan merapat ke TPS. Sekarang adalah pelaksanaan Pilkades Sumber Makmur. Saudara sekalian, ada 3 calon untuk Anda. Nomor 1 adalah Bapak Kuntet dengan lambang Kates. Yang kedua, Mami Okta dengan lambang jagung. Yang ketiga, Bapak Taji dengan lambang terong. Baik, saudara hadirin sekalian dan masyarakat Sumber Makmur, untuk mempercepat pencoblosan, maka kami panggil calon
Anda yang nomor 1 yang berlambangkan kates, inilah Bapak Kuntet. Inilah Bapak Kuntet. Inilah Bapak Kuntet calon Anda. Calon kepala desa Sumber Makmur. Lulu. Nyalon lurah kok stroke ngono. Oh, donga. Semute mudal. Donga sampai tili-tili. Wis sak karep-karepmu. Donga maneh. Lemper ngono kok ya nyalon lurah. Donga maneh. Monggo pinarak Bapak Kuntet. Monggo niki calon panjenengan Bapak Kuntet. Kami panggil calon yang nomor 2 dengan berlambangkan jagung. Inilah Mami Hokta. Calon Anda nomor 2 Mami Hokta. Waduh, cantik sekali. Wah. Tolong jangan ribut. Monggo pinarak Bapak Kuntet. Aduh, bokonge rong ebur. Bokongku lha apa mbok cutik? Wong lanang mek ketok wong wedok ayu biayaan. Tak idone lho konku. Jangan bertengkar, silakan duduk Mami Hokta. Para masyarakat sekalian yang sudah hadir, untuk calon yang nomor 3 dengan berlambangkan terong. Inilah Bapak Taji. Monggo. Lemes. Taji. Wih, gua gawe. Kok ngantuk? Teronge bengkok. Nyalone nggawa sing wedok. Pinarak Pak. Pinarak. Awas duwike. Monggo. Inilah ketiga calon sudah di hadapan Anda. Loh, gua syarat.
Buat syarat. Lho ampun diuyui. Kok diuyui? Niku hake wong pun diuyui. Wah, dieker-eker diuyui. Ayo. Jangan ribut, jangan ribut. Lurah. Awas duwike. Sing hotel iku sapa? Oh, disuwuk sing wedok. Disuwuk sing wedok. Nyowo iku gak ngono. Nyowo iki ngene. Terus. Dong ngene jane dadi ku. Durung dadi lurah wis pelu ngono kok. Blangkone kuwalik gak ero. Teko dukune diwalik, Kak. Tile Pak, tile yang asli. Ciyen, blangkon yang asli. Tolong jangan ribut. Jangan ribut. Tak kantol. Ketara bekakase bengkong. Kacau. Silahkan untuk memperkenalkan lambang Anda. Mas kilo. Masya Allah, khawatir duit hilang. Silahkan kenalkan lambang Anda masing-masing. Kami mulai dari Bapak Kuntet. Silahkan tunjukkan lambang Anda. Halo. Tahu bulat. Kok tahu bulat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Tepangaken nami kula Bapak Kuntet calon lurah nomor 1. Karek tunggale sitok. Nyocot ae. Mpun enten paribasan tuku ali-ali nang tretes mpun lali nggih engke nyoblos gambar kates. Demikian tadi Bapak Kuntet. Kemudian yang nomor 2, Mami Oka, silahkan memperkenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Monggo. Matur sembah nuwun Bapak Patinia. Kula Pani. disukani wedal damel nepangaken kula. Ya ampun. Ndokmu. Lah apa kowe dok kon duwe ndok? Ngene, oser-oser. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sembah nuwun para warga ingkang sampun milih ten kene bilik suara. Saderengipun kula aturi katur Bapak Patinia. Panitia. Panitia, ugi adik-adik Karang Trauma. Karang Taruna. Karang Taruna kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi Bapak Lurah kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi para sedherek ingkang sampun mirsani kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum. Salam ae saterep entekno. Salam ki minangka wiwitan, aja ngremekno salam. Rupane wis kaya sepak. Nang Mojosari kok liwat Krembung. Aja lali Mami Okta Serli merinti di malam hari gambare Jak. Pindah malih gambare Jak. Sembah nuwun. Kula Jaguke pangan tikus. ati mang terong mubeng. Enak iso gantol. Demikian Mami Ukta yang baru saja memperkenalkan lambangnya jagung. Kemudian yang nomor 3, saatnya
Bapak Taji memperkenalkan lambangnya. Monggo Bapak Taji. Suwuk maneh. Ya nek sawanen. Saya gak kaget. Kon bolak-balik disuwuk. Bolak-balik disuwuk kon. Bolak-balik disuwuk. Patekan datang. Yang ngene calonnya gak dadi jange yang ngene iki. Eri. Kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Suku. Glodok calon nang glodok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganek pentile. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Ngamukan iki. Tuwek-tuwek kok ngamukan gak suka aku. Nami kula Bayan Taji. Gak takon. Gak takon ya wis. Kula pun pensiun, kula saniki nyalokno lurah. Lah gambar kula niki. Tuku sapi digawa wong. Aja lali gambare Bayan Taji. Teh. Bareng tak kae dhuwit 50-an dino 4 6 7 8 Gambare Bayan Taji teh. Bencong. Awakmu bencong. Gambare terong. Sopo gak nyoblos? Tak gantung. Kacau. Terima kasih Bapak Taji. Kemudian agar masyarakat bisa mendengar bagaimana visi dan misi Anda. Silahkan dari Bapak Kuntet menyampaikan visi dan misi kepada masyarakat. Singkat saja. Kuatir duwike colong wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun kuwatir, sampun kuatos. Nek kula Bapak Kuntet sampun dados lurah. Embong sing mbon rata kula rata. Kebon-kebon kula cor dalan nang sawah. Dalan kuburan kula cor pisan. Nek perlu kuburane kula cor kula tingkat. Kula kei AC. Sampun kuwatir. Sepeda malih sampe nyoblos gambar kates pahalane gede. Nggih. Masa kecil kurang bahagia iki. Atese dituwa kak ndrodot nangis. Berikutnya Mami Okta. Sampaikan visi dan misi Anda. Ayo, assalamualaikum pepido no. Napa cek kok ngupui? Tepangaken kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Napa to artine Mami Okta Serli? Okta niku cantik, Serli artine Tuku uli. oser-oser uli. Ateges kula niki gada bengkel terkenal, nggih. Kula mboten sombong, kula mboten sengguk, mboten watuk. Mek Mami Okta kepele dadi ibu lurah. Khususipun pendidikan damel anak-anak kula gratisaken. Sing nomor kalih, Mas. Rondo kula sukani santunan 15 juta per tahun. Sing duda kula sukani 15 juta per tahun. Karena kenapa Mami Okta bisa memahami perasaan laki-laki dan perasaan wanita? Sebab Mami Okta Banci. Kok ya ampun. demikian Mami Okta. Kemudian berikutnya
visi dan misi Bapak Taji sampaikan. Suwuk maneh. Ini disuwuk tegas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu. Nami kula Bayan Taji. Abang biru lampune disko. Lampune disko. Awakku rumat mikir bojo loro. Bojo loro. Bojo te enom. Jaluk disayang. Jalan disayang. Sing tuwa njur wake ditinggal. Waga ditinggal. Mergo katut banci. Tolong jangan ribut. Kamu jangan mengganggu, saya akan ngetokno visi misi ini jangan diganggu. Biar masyarakat jelas. Silahkan. Tak idoni bosok kon. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Dinten menika Bapak Nikuntet karo Mbok Okta Bongko. Tolong jangan ribut. Silahkan lanjut Bapak Taji. Instruksi Bapak Panitia. Ya. Kalau mengganggu saya, ini harus diberi sanksi. Dihukum karo lurayaku. Silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau saya disahkan masyarakat menjadi lurah, visi misi saya. Alah, masih wedok kaya ngono. Lah, aku iki wong wedok di tawur wedok. Mbuh! Iki lho kuntet iki lho. Mami lho. Tak yatol kapok kon. Instruksi. Pilkades ini dilanjut atau tidak? Lanjut. Ini dipreteli aja gak sido. Tolong jangan bikin ribut. Saya sudah disahkan menjadi lurah dengan masyarakat. Tek dung dung de. Saya Dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. Tek dung dung de. Wong kok ngerusuhi ae. Saya disahkan menjadi lurah. Saya tidak tanggung-tanggung membangun jalan yang lebih enak sir seperti kaca. Gang sempit-sempit saya bangun jalannya sir seperti kaca. Ampun ya. Demikian tadi, semua masyarakat sudah mendengar visi dan misinya Bapak Kuntet, Mami Okta, Bapak Taji. Baik, untuk mempercepat pelaksanaan Pilkades, pencoblosan segera dimulai. Balamundi kon iki wong pendatang kok nyalokno. Asin karo TIY kene iki. Kami panggil yang pertama. Kami panggil yang pertama Mbak Nana. Nana daman biyen kenal karo aku kok. Durung ngerti Mbak Nana. hubungane Bayan Taji ambek Nana, durung ngerti delon dhewe. Loh, kok awak mulai tekan Surabaya? Iya. Ngerti nek aku nyalokno? Iya teko sama Lea aku langsung rene. Loh, toko Samaria langsung rene. Iya. Berarti jodoh. Sayang. Iya sayang. Pengen sayang ya. Lo dipepet. Pen sarene. Nek
nek dadi lurah aku dadi lurah. Iso menenge iso. Menenge tak rayune. Kayak dadi aku. Mon ya mari ditukokno gelang. Lah ditukokno gelang. Aduh. Mati kon Ci. Mati gak ngenteni menesuk kon Ci. Ambek Bojomu gak mbok tukono gelang, gendranmu tukono gelang. Mati kon Ci. Ngotot ae. ambek dibelikan tas. Tapi lho kok padha iku. Lho, jane tak padha, sayang. Padha. Heh. Aku kok bandeng-bandeng ngono ya. Kok tukono tas padha. Nyonyor kon. Kene. Tak kandhani. Jarane limited Rayune edition. ya, kayak milih aku. Senajan iki biyen cipetku sakit sayang awakku. Saya nyatane aku pilih kok tukono iki kok tukono ayo kok padha-padha. Lho, lan kan aku calok. Lah ya apa sih jare limited edition pen niku mbojokan. Monggo silahkan Mbak Nana. Ya enggak apa-apa wis pokoke aku kok transferan mas. Iya, tak transfer. Iya. Alah meneng ta. Tak rayune. Sayang, sayang engkok bengi gaya apa? Enggak begitu. Gaya pite anggrem ini. Ya wis ya aku tak nyoblos. Iya. Iya. Gambari terong. Iya. Eh. Tapi kok bengkong. Lho, gak apa-apa bengkok ini enak. Gantol ini. Ya wis ya sayang tak. Iya. Tak menjero. Silahkan masuk ke TPS. Ya jangan lali kok bengi nanteni lho. Ndok ledor. Iya. Gak kira ro. Kon redor gak kira. Awakmu ku tuwenang wae. Masih aku polah piye ae, petuk sapa ae tuwenang kok. Ngono lho. Tak rayune. Lho. Kami panggil berikutnya Bapak Ucok dan Mbak Marsa. Bapak Ucok dan Mbak Marsa. Loh, Le, matamu ki lho kuwalik. Wong sing bidak kok nuntun sih. Ki ya ngono wedokane goblok. Lah ya ngono kok sing bidak. Kena-kenae sak konser. Le, ki atuh sanggone nyoblos iki. Lho kon kok. Si atuh ta, Nak? Hei, Man. Si awak Iki lho ponakmu. masalah awakmu sida nyalokno lurah, Ci. Lho tak cita piye lho, Gol. Ora, Dik, aja kuwatir, bebekmu wis tak kandhani. Adik-adikmu tak kandhani. ngono. Lek awakmu nyalokno lurah gawe gambar jagung. Loh. Duduk terong. Gambarmu apa? Terong. Tak kira jagung keliru berarti aku. Kok, Aja kuwatir, Dik, tak lewangi prihatin. Tak lewangi poso, Dik ya. Iya. Bareng mabengi jam 12, Ci. Aku pas melek. Ana sinar gawedhe mlebu blung. Waduh, pulung. Elap. Pulung. Tambah suwe tambah dhuwur, Ci. Waya pulung. Tak keteng, Ci. Tambah suwe tambah ngetan. Tambah suwe tambah ngetan, Ci. Ya. Suwe-suwe mudhun kok Juanda, Ci. Oh, kabar terbang iku. Tapi aja kuwatir, Dik, kon mesti dadine temen. Ya, poso, Man. Wis poso. Nduk, gambar iki ya. Terong. Alah. silahkan masuk ke TPS. Ayo. Notone adikmu bidak ya. ngono kok. Kawurung ya kliru iku kok. Boloku kabeh kon bolo ndi wong sengkan tak katene macem-macem. Kami panggil berikutnya Mbak Fikum. Mbak Fikum, monggo. Iki anake kancaku, sopir pondo. Putune ya iki. Putune wong. Sejarah biyen. Lho, salah. Awake empuk, pentile mari diganti. Iya. Tak tukokno. Meneh tak tukokno situk kas. Nek dadi situk loro. Temen ta. Iso. Gambare apa sih? Terong. Cocok. Silahkan masuk ke TPS. Kasih ki lho. Berikutnya kami panggil Mbak Endang. Silahkan.
Mbak Endang iki kaya oh iya. Halo, Mas Taji. Lali ambek aku ya. Lho, Tut, bojomu duwe janggutku. Asem iku. Lali sama aku ya. Oh iya. Endang su kecut. Mas Taji. Lah sampean nyalono lurah kan? Iya kan? Iya. Lah iya nang nyalon lurah aku. Sampean tak coblos ya. Lho, Coblos. oh aku nyoblos awakmu. Oh, ngono tak keliru. Lah aku wis sampean wis dadi lurah. Aku kek ono BLT. Oh, aja kuwatir, tak gawekno omah. Heeh, ya. Omahe tawon. Ojo lali ya. gambar terang ya. Gambar terang. Oke, Cek oke. cek. Tobrol. Oke, oke. Ya. Silahkan masuk ke TPS. Alah, bojomu Tut. Milih aku ya. Cangkem lower. Kemudian berikutnya Mbak Yantika. Yantika. Mbak Yantika. Oh iya. Apa? Ah, Yantika ya. Gediku bi. Silahkan Mbak Yantika. Iya, kena udan. Inilah Mbak Yantika. Loh, Yan. Yan, awakmu kepacak mulih. Suwun ya sayang, aku pun ditumbasno. Iya. Penduduk piro? 3.500. Tak tukokno ngene kabeh. Piro regane ngene? Piro iki? Mbah. Jarene kabare bojone sampean mati ya ta? Hah? Bojone sampean mati. Mas kakane lurah-lurahan tetekan mulai. Le. Sabar. Lah iki sapa? Tasih padha lagi. Sapa iki? Sayang, aja mutungan. Lah aku kemang sing nana jare kok tukono tas ngene. Iki nganti kok tak kono kene ngene. Loh, Aku kok badeng-badengno. Lho, wong nyalokno kuwi sembarang karo tak padha kabeh. Lah meneh gak dadi tak jaluk Iki tase. kono tunggale. Nyatane gendakmu kabeh kok tukono sejak. Ngene kaya isini-sini ngene iki. Ngene. Tak buat duit iki bapak gak iso nyalon. Le, aja masalah. Iku nek dadi didomno ngono. Sayang ki ya, gambar sekarang ya. Sayang nek. Meneng ta. Bojo ayune ngono jare mate. Sapa sih iki sapa sih? Babune ta? Babune sampean ta? Aduh, gila ki ya. Nek tak turun kendaraan. Kendaraan apa? Dari aku didadekno buluras, ngene sama dadi. Oh iya. Kopi yor. Kitane milih apa? Milih terong ya. Terong. Meneh aku dadi lurah, aku nek nang kantor, tak ampiri dulu. Dilupra ya. Iya. Heh? Emak aku nek diluk. Kak mampir dulu omong-omongan. Silakan masuk ke TPS Mbak Yantika. Iya ya sayang. Kami panggil Mbak Rani. Mbak Rani dari RT 2. Rani arek pundo. Rani RT 2. RT 2 Rani. Sayangku ya mana? Dire mana sayangku? Lah. Kanu bidat tak. Motone mayu ya melok ae. Yo. Awakmu anake Titit ta? Titit biyen ku gendakku. Lah saiki mana awakmu ki? Awakmu ki mari dhek mambu-mambu lekku. Geragas. Ki, pentile dua pompu. Dilali dek ya. Terong. Ya wes. Silakan masuk ke TPS. Kemudian yang terakhir kami panggil
Mbak Dias. Duwe. Gua SP. Mbak Dias RT 4. Loh. Ya Allah. Walah wong sandare sisian. Aku hangi obrol sampean. Oh iya, gambar apa sih? Heong. Eh? Heong. Terong kok keong ku lho. Heong. Terong. Heong. Terong. Heong. Terong. Heong. Wis base pokoke ijo nek bengkonge ya coboten. Ah. Owe, Pak. Weh. Wah. Lah iya. Wah, malah mono lep. Awe. Awe, ana hati awe. Hah? Ayo. Makune jeguk-jeguk ya. Silakan masuk ke TPS. Ayo. Waktu penghitungan. Marilah kita saksikan bersama. Waktu penghitungan. Tolong Dik Wanto, Dik Roso, Dik Aris, kotak suara di bawah keluar agar disaksikan oleh masyarakat. Duwe pandongan lho ya. Akeh wong, duwe pandongan. Hati-hati, abot. Ditaruh di depannya calon masing-masing. Abot. Meminta bantuan loh. Ditaruh di depan. Kotak sapa abot iki? Wah, ya kotakku kok. Golokku akeh. Pak, ngapunten. Niki kotak napa bataku? Hah? Niki kotak napa bataku? Lho, Mantap. kale dudu kotak. 1, 2, 3. Segenap masyarakat, marilah kita saksikan bersama penghitungan dengan jujur dan adil. Tolong Dik Aris dihitung kotaknya Bapak Kundet nomor 1. Jujur. Dimulai ya. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, laban, 11, kiri. Oh, nabe 11. 11. Apa tanggal 11, Pak? Jujur ya. Jenggong. Kotak nomor 1, kotaknya Bapak Kundet mendapat 11 suara. 11 apa penduduk 2000 oleh tuwelan. Ngono kok dadel. Sabar. Tolong Mas Roso dihitung kotak nomor 2, kotaknya Mami Okta yang jujur. Kotak iki. Sabar. Kotak iki. Nah, jujur, mulai. Ya. 1, Bandung, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, sepatu kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, laban, 11, kiri, 12, jaran, 13, gajah, 14, unta, 15. tikus. Habis. Kiri oleh tikus rokoti jagung. Kotaknya Mami Okta mendapat 15 suara. Kotaknya Bapak Taji saya hitung sendiri. Saksikan semuanya. Instruksi, Ada apa? penduduknya berapa? Ada hak pilih 600. 600. Ya, Berapa? 11, 15. Berarti berapa? Tinggal 580.
Mboten usah diitung. Ya. Pun mboten usah diitung ngen kula nglumpuk ten ngen kula kabeh. Mboten usah Maksudnya? diitung. Instruksi gak bisa, kudu dihitung. Oh, mboten usah. Lah oleh sakmono penduduk sakmono ki lah. Kula tak kai dhuwit. Ndak, Pak, ndak. Harus Ndak. dihitung. Harus dihitung. Masyarakat, tolong dijawab. Kotaknya Bapak Taji dihitung atau tidak? Tidak dihitung atau dihitung? Tidak dihitung atau dihitung? Alah, mboten usah. Suara masyarakat. Niku senes wong kula niku sing diitung niku. Pak Gundet, dihitung atau tidak? Dihitung. Mami Okta dihitung apa tidak? Harus dihitung. Harus dihitung. Harus dihitung. Wah, ini Negara kita negara demokrasi. Enggak Pak Taji, enggak usah begitu. Duduk, silakan duduk. jembek. Silakan duduk. Tolong saksikan kotaknya Bapak Taji nomor 3. Halo, kok nganggonku? Hati lurah. Saya hitung sendiri. Gak tak kei jebaku. Sabar. Halo, hot. 1. Mulai Cici, mulai. Ayo. Mulai. Habis. Semaput. Sekarat. Ternyata pemenangnya adalah Mami Okta. Sembah nuwun katur warga ingkang sampun milih kula. Langsung dalu niki kula tanggapna ludruk, Cak. Nggih. Ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya. Bengi niki lakone apik. Napa, Cak? Lakone Putri Solo. Ngono, Cak. Putri Solo bersama Ludruk Budi Wijaya.